Es. Ngomong ah, karo ngomong ah. Kan terlalu sulit tuh. Soalnya lur. Heeh. Hmm, mau lur, ikane lur. Ning jero alur. Ke alur. Tak nonen lur. Lur ogah rene lur lur. Eh, iwak cilik-cilik ngene lah ogah iki. Lur. Kalah rene angil manus. Wes lur ngunain buku. Kepanasan kaya ikan kaya. Lur lur. Bos. Pas lo, kena pati le lo. Lele pas. Lele,
iki perasaane. SMP ini. Masuk akal. Mancing kan belana ikannya tak masuk akal. Kan terlalu sulit tuh. Masuknya lur. Ini mau lur, ikannya lur. Ning jero alur. Enggak alur. Tak nonen lur. Lur ogah rene lur. Eh, iwak cilik-cilik ngene lah ogah iki. Lur. Kalah rene angil manus. Wes lur ngunain buku. Kepanasan kayu kan kaya. Lur.